Matang borong Bu. Aku wis ngelahi lho. Mateng teko-teko bali dolan kok mateng apa urung. Iki paling kene gak kena le. Gak entek iki mesti. Oh no. Pak. Gak entek, tukokno sik. Pak, sampean dek kemulan ki lapo? Mbah Bu, ujug-ujug sirahku ngeluh. Cengeng. Biasanya ini kolesterolnya munggah Bu. Kena ndik mau juga popo ngono kok, Pak. Kena yo bali dolan barang ngono kok. Mbah Bu, nak teko senengane yo ngene iki mendadak. Gak gelem kabar-kabar sik. Ya wis, Pak, turun sik. Aku tak tuku gas dhewe wae. Iya Bu. Kolesterol apa? Awak gering dek kolesterol. Padine dikongkon mau dek kakean alasan. Awas pengko. Kilo Pak, masakanku wis mateng. Iki barang. Iki martabak Pak, mengandung kolesterol, akeh minyake. Iki yo padha wae Pak, ayam goreng, akeh minyake. Kabeh-kabeh kok ora entuk to Bu? Wis to Pak, sampean ki wis tak masakno spesial pokoke. Tenis dulu. Sampean kok mangane nasi putih, dilalapi pare godhog, dilawoi yo tempe godhog. Kok nak wis bar mangan, ngombene jus pare Pak. Kok pahit kabeh to Bu? Lah sampean pengen mari apa ora? Wis, nanti pangan. Kadenane kok angel ki lho.